Apa? Halo guys, selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sehat selalu ya guys ya. Amin. Wah iki ngomong kok malah amin nih. Ya ngomong nek disuting iki. Aja copot nang kene. Waduh, mlebu nang video ketok kature ora oleh karo YouTube. Inilah wajah orang-orang desa. Mae wong desa. Dapi wong desa. Pratama ya wong desa. Endi? Pratama endi? Halo wong desa. Ngopo wong desa? Uplek ae jan iki ngopo ngono lho. Lah kok iki tau nyemproti kuwi piye? Oben. Weh. Lah kuwi itu adune kok nyemproti kaya ngono iki ngawur tenan kok. Oh, wong desa. Aduh. Tamai ngawur kok, Mak. Gepite disemproti nganggo minyak kae iki. Minyak aku sing nggo dandani HP iki nggo nyemproti pit itu. Ambuh. Dan inilah rumah wong desa. Mak piye iki sudah dirampungke ora, Mak? Mejamu iki lho, Mak. Piye dirampungke ra iki mejane iki? Meja dapurmu kuwi dirampungke ra? Mak karepmu. Tiba sak. Akon. Karep ya ora. Mak kudungmu iki mbok aja dienggo, Mak. Ulakno iki rupane kaya ngene. Mandek. Yo gin. Mbok ganti. Mbok wis rasa dienggo ae kuwi. Kaya ora nek liyane kudung yo ngene kok dienggo to, Mak. Oke guys, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Eric Konter dan keluarga. Oh ya guys, tak ceritani ya guys ya. Cah loro kuwi nek ora gelut ngono jan piye ngono lho. Wis rasa melu Mas, rasa. Wis rasa melu. Men, Mas bikin mangkat dhewe. Mas yo, Mas yo ora gelem tok eloni wis ben sesuk karo bapak wae. Aku ayo, Pak. Sesuk ora saiki. Kowe salino katok nek nganggo sarung nganggo katok cendal. Aja copot nang kene. Waduh, mlebu nang video ketok kature ora oleh karo YouTube. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Piye to mak anakmu kuwi? Piye jane iki kae iki? Sing gedhe karo sing cilik kok padha wae. Nek ngejadine ya ora nggo pit kuwi no. Ora sembrono lho, Mas. Wis ora usah lari-lari, wis ora lari-lari ke dinggo. Gak dinggo kok. Katok ono sik, ora katokan ngalung iki. Wong gurak nyang masjid kok ndadak do geger ae to jane iki piye ngono lho. Aku mangkat cerita apa iki mau ngantek lari. Kosek, Mas. Ya Allah. Kosek. Lah ketok katurmu. Kowe aja nyuting sih. Wes. Kowe nganggo sempak apa ora? Oh nganggo to. Ya wis. Disotek. Neng masjid ora gojek lho. Ya. Ya ora gojek. Sari bapak sik. Ya. Sandale, goleki nyo sandale iki. Kosek. Mas.
Wes. Enggak bisa. Lah kowe lambat suwe menok. Lah iki lagu nyata. Wes rasa nangis gak wes gendang. Aku mau ki meh cerita apa to jane lali aku ngantekan. Oh iya, tak ceritani yo guys yo. Nah, tadi ceritane iki yo keluarga kuwi pancen keluarga desa, guys. Astagfirullahaladzim, kayak iki kok malah arep mangkat dhewe. Kowe iki apa iso nyebrang apa piye? Apa wani? Wis kono sebrangno sik, alon-alon. Aku mulai Lah karo Mas Neno. petang kok kowe iki. Kowe nek engko nek mantuk panggil-panggil bapak ya. Aja nyebrang dhewe ya. Ya. Ya wis kono disebrangke sik. Petang lho, Pak. Wis ora apa-apa. Alon-alon engko nek lari-lari engko ndak jatuh. Ora usah lari-lari ya. Kowe mangkate mlaku wae wis nyebrangno kono sik. Apa nih? Iya, kowe mangkat kono dhewe nek wani. Wis kae kono. Apa wani kowe? Ora kaya. Wong Mas niki ra cetha tenan kok. Ngerti adine arek melu kok malah ditinggal iki. Metu pinggir. Wes mak tinggalan mak rene mak. Wes men tinggalan rene. Aku yang gumono karo Tama kayak iki. Wong iki piye ngono lho mikire iki Tama kayak iki. Ngerti delone adine kok malah nilapke jan sekolah Bali jan. Oh. Aku mau ngantek cerita apa ngantek lali aku, Mak. Dan keluarga ini keluarga desa tenan. Sing iki ya ngono wae. Disoteng gur mupeng ae. Kowe kuwi sing kurang gawean. Oh, malah ngarai wong kurang gawean to. Nek disoteng iki meneng aja mupeng ae. Iki lho guys, iki wong desa ya ngene iki lho guys. Wong desa nek dijak ngonten angel rande swara ya ngomong nek disoteng iki ngomong ngono lho Ngomong apa? lho piye awake sehat Alhamdulillah. piye keungangane duwe duit apa ora Alhamdulillah duwe. alhamdulillah ngeleh apa wareg iki Alhamdulillah. hah Alhamdulillah. alhamdulillah apa ngeleh Ora ngeleh ora warak biasa aja. oke tak kei pertanyaan ya pertanyaannya apa ya iki sesuk kan dinane sesuk apa Selasa Rebo Rebo insyaallah poso. Rebo kok poso iki Lah kan tanggal 9 Suro. oh berarti Rebo Kemis poso berarti nek kowe Kemis poso ra ido pajak Lah ngopo? lah kowe poso Hubungane wong poso to pajak apa? lah kowe engko tak jak pajak kowe engko ora anu Ora masalah apa?
Sida pajak iki. Sita no kok. Ya wis kemis. Pajak motor, guys. Motore Pratama wis telat sesasi. Ya wis esuk pajak. Tanggal 9 Suro, berarti jenenge poso apa kuwi? Tasuah. Hah? Tasuah. Tasuah. Lah, tasuah kuwi poso dalam rangka opo? Ya sunah no kok. Sunah. Sembilan. Terus Tasuah karo 10 Muharram no kok. keutamaane Utamaane apa ya? Lali. lali. Pokoke ngono kuwi ngono ya. Wes cukup wae. Tadi nek dijak ngomong ngonten ngono ya ngomong. Ngawaske ngono lho. Halo guys, selamat malam ngono sih. Halo guys, selamat malam. Halo guys, selamat malam. Halo guys, selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sehat selalu ya guys ya. Amin. Wah iki ngomong kok malah amin ini jan lucu wong desa ya ngene lho guys. Jadi bojoku iki wong desa ya. Tadi tak ceritani ya, iki bojoku iki wonge ya, wong isinan. Wong iki piye ya lek ku ngarani? Ya kasarane ya iki ngapunten ae ya. Bojoku iki wong iki rada bodho. Ora wong rada. Pancen bodho. Rada bodho bojoku iki, rada bodho. Dalam hal apa sih? Nah, iki bodhone iki dalam hal teknologi, guys. Nanti bojoku iki gaptek. Tapi nek ilmu sosial, aku percaya. Makanya kayak bojoku iki numpak motor ora iso, guys. Numpak motor kuwi ora enjo, jan ra enjo. Ket aku dadi bojone mak iki sampai saiki urung pernah aku ngerti mak iki numpak motor. Kuwi ora duwe motor. Kok ora duwe piye to nah wis ditukoke motor loro Karisma karo Bit kok. Karisma. Lah pengen mu numpak apa bebek? Pesawat no. Apa spur. Dadi bojoku iki ya kancane nang ndi do nintir jentit dhewe nggo kendaraan bojoku apa-apa dadak di goncengke. Ngene arek lunga nyang ndi nyumbang polano golek goncengan nek goncengane ra sida mangkat ya Allah. Iya nek ngono kuwi. Ora piye-piye. Ya lah ndek nene aku nggak men ya Allah. Umpama bojoku njo ngepit ngono, tak kayak dagangan, kayak dodolan online ngetarke rono rene ngono. Nek ngene iki mau ngetarke engklek kowe. Ceritane gak ben bojoku jaman nom-nomane. Iki aku ya gur manut ceritamu lho iki, aku ora tak tambahi ora tak kurangi. Nanti gak ben iki jaman nom-nomane iki tumpakane Pit RC 100 kae, guys. Ora tumpakane pernah duwe Pit RC 100 sing duwe iki adine. Adiku sing jenenge Paidul kae duwe RC 100. Lah bojoku kan ya diajari terus iso numpak ngono ceritane. Bener apa ora? Nah, ya tahu kloyongan dengan pasar, tekan dhek koncone ngono kuwi. Tapi jarene iki bojoku nungsep ngono. Ora Lah, tau. jare tiba. Lah, Urung tau tiba. lah kowe kapoke mergone apa? Boleh sering tiba ki malah mandang ro jenengan kok nek dhewe rong tau. Ora, aku ora masalah tibane. Lah kowe kok kapok numpak motor mergone Ora apa? kapok lah pite didol apa kan numpaki apa. Oh ngono. Lho, jane aline iso kowe numpak RC nggak men. Kudune saiki iso, kowe nek diajari ngono gelem mo. Wegah. Tapi ya kuwi Dengkes. Bojoku iki mripate wis ora patek jelas iki. Dadi bojoku iki ya nek ndeleng adoh ngono kuwi jarak 5 meter iki ra ketok, guys. Ning nek jarak semeter apa 2 meter ngono ketok. Dadi iki mumpung ana dulur-dulur, aku pengen ngerti. Mungkin ono saya pernah ngalami atau yang sudah tahu berpengalaman. Jadi bojoku iki 5 meter itu tidak kelihatan, guys. Jadi nek wong ngono 5 meter ngono kuwi sapa ngono ora ngerti, guys.
nek jarak semeter 2 meter lagi ngerti. Makanya bojoku iki nek diluroi wong ngono bingung. Nek cerak ketok ya Maya. Jelas semeter ngono jelas ya. Lah iki ndek ben wis pernah pesen kacamata, guys. Wis pernah pesen kacamata kaya aku ngene iki. Pernah pesen kacamata tapi orang ngefek, guys. Padahal ya dikir, diukur, di nganggo huruf kae lho. Ha ta mak ngene. Nah, bareng dinggo iki kacamata ini padha wae, guys. Padha wae apa nek perubahane? Ya ukur padang. Ya gur padang, tapi nek masalah jelas lan orane jarene padha wae. Lah kacamata ini sampai saiki ora tau dinggo, guys. Gur nganggur. Alasane jarene abot. Jarene isin. Mumet. Nah, kacamata mumet. Lah aku ora mumet iki. Lah kowe kok pada aku. Lah nek aku iki nek cerak malah ra ketok jarak 0,5 meter ngono blawur, guys. Tulisan wis kembar-kembar, tapi nek adoh malah jelas. Iki aku wis minus 1,5, guys. Maklum wis tuwa, guys. Umurku wis meh 50 iki. Mak yo meh 50. Jadi aku karo mak iki baraan ya. Tahun kelahirannya sama tapi bulannya lahirnya si aku. Tua aku kacek 5 bulan. Nah, iki delok maneh mae ulang tahun iki njaluk hadiah apa sesuk, Mak? Njaluk hadiah apa? Ngomong. Njaluk hadiah apa? Insyaallah tak tukokke, sing penting aku mampu. Tak tukone wis. Kowe ngomong hadiah. Oh, hadiah aku tau pengene Pak sregep ning masjid. Salat jamaah. Apa? Subuh. Isya. Maghrib. Jamaah nang masjid terus. Subuh terutama. Apa? Duh, hadiah kok abot men iki ya. Subuh enak-enake turu. Sing penting tak gugah ya. Alah, yung. Hah? Piye? Sing penting tak gugah kok. Ang betina ya digugah. Tak gugah gugah kok jam 6 Ora piye? digugah kudune krungu wong ana wong gedebak-gedebuk kecebar-kecebur. Aku ya krungu. Krenget. Kowe nyang masjid subuhan aku ya krungu ya roh. Ning aku ki ra sadar. Ora sadarnya. Oke. Ngono ndak ngenteni ulang tahun, mbok wis engko. Lah iya. Lah ngopo wong? Lah jenenge wong njaluk kuwi nek Piye? kapan-kapan ler ngekeki lah. Kuwi Iki permintaan kok. hadiah ki bukan sikap ya, hadiah ki barang. Nek kowe njaluk apa ngono aja sikap. Ya wong pengen mengubah sikap karo watak karo ati meluluhkan. Wis kae ditulis sik. Barang iki ra nek entek gaweke. Oke guys, ngono wae ya guys ya. Berat iki guys. Jadi ini cuma ceritanya wong desa, wong kampung ya guys ya. Pasti ada cerita yang berarti pada sore hari ini. Ini tadi hanya guyonan wae, cengengesan wae. Mudah-mudahan bisa menghibur. Ketemu lagi di vlog-vlogku selanjutnya. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.